Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan kalian materi pelajaran bahasa Jawa wonten ing semester genap tahun 2020 wonten ing semester genap menika wonten 3 bab lan wonten ing bab pertama niku pembahasan materi ini bab mocopat serat ripama pupuh dan tagula. Wonten ing mocopat serat ripama menika intine menika yaiku nyeritakake kisah kepahlawanan telung tokoh wayang inggih menika Bambang Sumantri utawi Patih Swanda, Raden Kumbakarna lan Adipati Karna. Monggo kita bahas tunggal-tunggal nggih. Ingkang nomor setunggal menika Bambang Sumantri. Bambang Sumantri menika menawi wonten ing cerita wayang niku mlebet cerita sederenge wonten Sri Rama utawi Ramayana lan diceritake Bambang Sumantri menika iki nami enom ya, nama ketika muda lan mangke menawis dados sampun dados adipati menika sampun dados patih menika mangke julukane yaiku Patih Suwanda. Patih Suwanda menika salah sijine patih kang paling sakti nggih wonten ing negara Maespati ingkang rajanipun inggih menika Arjuna Sasrabahu. Lan diceritakake menika Bambang Sumantri menika patih ingkang sekti lan mendharma baktikan sedaya uripe menika kangge Sang Raja Arjuna Sasrabahu wonten ing Maespati. Wonten ing cerita wayang menika Bambang Sumantri menika nglawan Dasamuka, raja utawi Rahwana kan raja para raksasa nggih. Lan Patih Suwanda menika perang ngantos titik darah penghabisan wonten ing Balagan, wonten ing medan perang lan dicariyosaken menika dipun pejahi dening Rahwana amargi menika kalian Rahwana. Lajeng ingkang nomor kalih menika Kumbakarna. Kumbakarna niku salah sijine adine utawi saking adine Rahwana utawi Dasamuka menika. Lan Kumbakarna menika dipun suwuni tulung amargi sedaya patihe Rahwana menika sampun pecah dening prajurit-prajurit saking Sri Rama. Diceritakake menika Kumbakarna sebenarnya mboten purun amargi ngerti menawi Rahwana menika perang niku amargi permasalahan pribadi yaiku nyulik Dewi Sinta. Tapi amargi Kumbakarna menika mboten pengin masyarakat utawi rakyate Alengka niku kathah ingkang mati wonten ing medan perang, akhirnya Kumbakarna mangkat piyambak wonten ing medan perang lan ngadepi bala tentara saking Anoman lan akhirnya dipun pejahi dening Sri Rama langsung. Nggih. Lajeng ingkang nomor 3 menika Adipati Karna. Adipati Karna menika salah sijine keturunane Dewi Kunti nanging critakake niku amargi Dewi Kunti menika kagungan mantra ingkang saged nyuwun menapa kemawon dumateng Dewa Surya utawi Dewa Matahari. Dan akhirnya dikaruniaken Karna. Amargi Karna niku istilah yang mboten dipenginaken akhirnya dibuang. Terus akhirnya Adipati Karna menika dipun napa nggih diasuh dening Kusir Adirata lan akhirnya mangke kepanggih kalian Raden Duryudana lan akhirnya dados Kusire lan akhirnya dados raja. Dados amargi balas budi ya, balas budi saking Duryudana menika akhirnya Adipati Karna dados raja lan wonten ing
perang Baratayuda niku Adipati Karna akhirnya ketemu kalian adine nggih menika Arjuna lan diceritakaken niku akhirnya nggih ngertos menawi Arjuna niku adine nggih. Ananging nggih amargi netepi netepi janjine dumateng Duryudana. Dados janjine niku ngenjang menawi perang Baratayuda Adipati Karna bakal dadi kusire Duryudana utawi bakal dadi panglima perangi Duryudana. Lan wis istilahnya nepati janji dados akhire pripun kemawon nggih kedah maju perang walaupun niku nglawan adine piyambak. Lan akhirnya menika dipun pejahi utawi dipateni dening adine piyambak yaiku Arjuna. Menawi penasaran nggih monggo nonton wonten ing film Mahabharat menika wonten. Lan wonten ing Serat Tripama menika wonten kula pendhetaken wonten pada kalih nggih, terus wonten pada setunggalan kalih. Nggih menika cakepane Yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya anuladya kadya nguni caritane Andelira Sang Prabu Sasrabahu ing Maespati aran Patisuwanda lelabuhipun kang ginelung triprekara guna kaya burune kang den antepi nuhoni trah utama. Niki nyeritakake Patisuwanda kang menika apik-apike prajurit. Dadi lamun kabeh bisa niru utawi nyonto kaya dongeng zaman kuno yaiku Andelira niku andel-andele utawi andalan Sang Prabu Arjuna Sasrabahu. Lah sing Patiswanda menika aran Patih Swanda sing asmane utawi jenenge. Kang ginelung triperkara dadi sing jenengane Patiswanda niku wonten telung perkara sing patut dicontoh inggih menika guna. Guna niku berguna utawi istilahnya saged wonten ing pundi kemawon kaya niku saged nglakokake tugase sedaya lan purun niku gelem nuhoni ngantepi trahing wong utama dadi sing jenengane kesatria iki kudu menepati janji. Lajeng ing wada nomor kalih menika lire lelabuhan triperkawis guna bisa sanes karing karya pinuti dadi unggule kaya sayektinipun tuk bantu perang Banggada Nagri amboyong Putri Domas katuratunipun purune sampun tetelah aprang tanding lan ditya ngalengka aji suwanda mati ngrono. Tegese yaiku lire niku lelabuhane telung perkara guna niku bisa merantasi gawe dadi jenenge guna niku bisa nglakokake segala pekerjaan utawi gawean supaya dadi unggul kaya niku maksudnya pas perang Manggada niku utawi saged boyong Putri Domas dados wonten sederenge niku dados si Patisuwanda niku dipun tugasi tumut sayembara niku ngrebut Dewi Citrawati sing akhirnya diaturake marang ratune yaiku Arjuna Sasrabahu. Purun niku kendel dadi gelem dadi perintah napa mawon niku dipun laksanake kanthi ikhlas nganti Patisuwanda gugur wonten ing perang. Lajeng menika kosakata Yogyanira niku becik utawi sebaiknya prajurit kadya niku kaya nguni niku jaman biyen Andelira niku andel-andel lelabuhanipun niku jasa ginelung niku diringkes guna niku kepinteran kaya niku banda donya purun niku wani utawi gelem nuhoni niku netepi trah niku berarti keturunan nggih utama niku sing paling utama utawi paling main lir niku kaya sanes kareng niku sekabehane karya niku gawean pinuti niku budi pekerti sayekti niku sayektos duk niku nalika Domas niku maksudnya jumlah putri wonten 800 tetela niku cetha aprang tanding niku perang ijen ditya niku buta tawe raksasa ngrana niku ing medan perang.
Nggih menika selayang pandang wonten ing materi bab maca pat Serat Ripama, monggo saged dipun waos wonten ing LKS bab setunggal lan kangge latihan-latihan wonten ing LKS nggih monggo dipun garap mangke kula pendet nilene saged lewat Google Form lan monggo LKS saged dipun pendet wonten ing koperasi. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.